pacul bareng papat aja nganti ucul tegese jaga ati ben uripe mukti terus jaga ilat ben ora kualat terus jaga rasa ben ora cilaka terus jaga polah ben ora salah lah iki wabil khusus kanggo calon-calon pemimpin kene dirungokne Bang Kundet lawis enek pacul mesti enek siji apa Pak sapu sambato marang Gusti Allah aja sambat marang menungso pusatno pikirane yen maneges marang Gusti Allah masalah Kundet diomongi kok pinter padahal utamu akeh kok pinter kowe iki aku kelas 6 kanca sekolah SD kono kelas 4 dadi aku kakak kelas belinge ra umum ra cilikane Mas Sam cilikane lho belinge piye aku mentol tak gajul ya aku belinge piye aku ki lak kakak kelas to mosok aku ki arepe diawol kok tak kapuki ditata sing ngomong hati-hati Mas Sam kok ora duwe kok kelakuan kaya ngono kuwi alah tekonono nek ra lali peh ning bojone ra gelem ngakoni ndang rene yo tak kei kasur kadang wedhus kaya kasur Pak Eko diumpamane kaya menungso tak kei kasur terus dhuwure tak kei AC tak kei TV ngisor tak kei VCD angger esuk ngono tak setelno dangdut karo dipakani mangane ben luwih anu mangane ben akeh awan sithik tak setelno musik campur sari enak wae ya terus sore tak setelno anu pengajian sore wedhus iki butuh pengajian lho masa wedhus ndelok Anwar Said ya iya tapi iki wedhusku sing lanang enek 3 minggu gak mulih Dik lha nyapa Pak dicekel polisi lha kok iso ta tak tinggal jagung lho ning kok kandang nyetel VCD porno Dik wedhusmu wah sesuk ade golek wedhus wedok Bos ya piye lumpune dadi siji gaene karaoke kuwi masuk yane terus sing marah rono sapa lha wedhusmu sing mlebu ning polisi wae lho wablek mesti tapi wong wedok ki lak menurutmu wong wedok ki piye wong wedok seorang istri sing calon mlebu swarga niku nek sing lanang butuh sak wayah-wayah kudu siap rumono iki lho aku ngene lho Mas lah aku ki ndak aja kok salahne wong wedok lho lah nun sewu lho ibarate wong wedok niku sawah utawa tegalan wong lanang sing pacule arep dipacul sak wayah-wayah sawah tegal kudu siap no lah nek sawah tegal siap ki nek engko dipaculi gek gatak nenek banyune apa ya iso kan dibanyoni dhisik ayo lho Mas, lalah pas sawah gelek banyune. Yo golek sawah liya ta. Lah tak tawafuk tenan. Maya kok sampe ping 2. Ini karo nunuk wi kembar wi ayu ndi lho jane ngono ayu nini tapi nek calanang dolan sing digoleki ora ninike Mas sapane nunuke dadak yo dolane nunuke ndi padahal ayu nini weruh tempe ngerti tempe neng jero lontong jenenge apa arem-arem tempe neng jero lontong jenenge arem-arem lah nek lontong neng jero tempe eram-eram ora iso tempe neng jero lontong tempe arem-arem nek lontong neng jero tempe merem-merem nggak percaya ta we nek ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas